Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Ibu Dewi selaku guru basa Jawa SMA Negeri 1 Bandungan. Ingkang kula hormati kanca-kanca kelas FT loro lan sapa wae sing nonton video iki. Kula Naila Sausan ning kene badhe ngutaraken wejangan babagan literasi dan menjaga kesatuan lan persatuan NKRI. Mestine awake dhewe duwe kekarepan gawe njaga persatuan lan kesatuan NKRI. Salah siji cara njaga kesatuan lan persatuan NKRI yaiku saka nguatke kualitas masyarakate. Nah, upaya penting damel ningkatke kualitas rakyat yaiku nambah wawasan lan pengetahuan sing berguna damel kemajuan bangsa saking akeh maca. Lan mengapa maca kuwi penting? Amarga maca bisa buka lawange dhewe gawe mangerti donya. Maca ngenehi wawasan lan pengetahuan bagi awake dhewe. Sing maune awake dhewe ora ngerti apa-apa, saka maca dhewe dadi ngerti lan duweni tambahan ilmu. Maca kuwi kudu dimulai saka saiki. Yen dhewe ora mulai maca saka saiki, dhewe bakal ketinggalan saking perkembangan zaman lan dhewe ora iso ngoyak impiane dhewe. Nah, literasi kuwi iso dimulai saka kanca-kanca kelas FT loro lan rakyat SMA Negeri 1 Bandungan. Tindakan iki dadi salah siji cara bentuk masa depan sing cerah. Merga kuwi kula duweni maksud motivasi lan bantu kanca-kanca gawe mulai sinau maca saka saiki. Dhewe iso goleki bantuan saka sing luwih tuwa, saka guru utawa saka kanca-kanca sing luwih memahami buku sing dhewe waca. Yen saat dhewe mulai maca, dhewe durung paham maca buku kuwi, lebare dhewe ngulang-ulang buku kuwi nanging dhewe isih ora paham, dhewe iso takon karo wong sing luwih paham mengenai isi buku sing dhewe waca. Lan cara keloro atau kaping loro dhewe iku iso ngrutinke maca. Meh esuk, meh awan, meh sore teko dirutinke wae maca. Ora mesti maca buku pengetahuan, dhewe iso maca buku-buku fiksi, buku-buku sing dhewe senengi. Nanging dianjurke gawe wong-wong wong-wong sing saumurane kula dianjurke maca buku sing akeh pengetahuane. Yen dhewe maca buku sing akeh pengetahuane, dhewe iku iso entuk ilmu-ilmu tambahan sing maune dhewe ora ngerti mau. Nah, mungkin kuwi loro tips gawe motivasi kanca-kanca gawe mulai literasi. Literasi damel njaga persatuan lan kesatuane NKRI. Akhir kata, harapane kula kanca-kanca iso memahami pentinge sinau maca utawa literasi. Aja wedi gawe mulai sinau saka kesalahan utawa kaluputan. Aku yakin usaha lan tekad sing kuat kanca-kanca bakal dadi wong sing sukses. Maca kuwi ora ana rugine. Akhir kata, dimaafke yen enten kesalahan saking kaluputan, saking sesorah sing kula sampaiaken iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.